Semar. Semar yo kene, Semar diboyong Bathara Guru. Mongko aku duwene kekayuan. Pengen bangun desa bareng ngono pukulan Bathara Guru paring salmita. Aku iso kelakon bangun desa waton tumbale ijole Semar dilebur nang kawah Candra Timuka. Jur kepiye? Aku njaluk pitulungan saiki Semar diboyong nang kayangan. Gareng Petra uga nututi bela dalah. Oh. Jare iki kepiye sranane? Wis. Tenang. Tommy punya solusi. Togok. Madake ora. Wis to. Kowe mandeng cipta. Kowe ngampet to ambekan. Saiki sesuk. Waduh. Selak modar Semar. Oh. Ngampet to ambekan saiki. Heeh. Terus. Kowe nek wis ngampet ambekan bakal tak sepdo dadi wong sing menang munggah. Wenang munggah ning kayangan. Nek kowe wis dadi wong sing menang munggah kayangan kuwi mau kowe bakal entuk kasekten linuwih. Kowe perang mungsuh dewa ora bakal kalah. Wis ngono wae. Ora usah suwe-suwe selak Semar tekaning pati. Mbah selak bledot wetenge. Kene iki ket mau ngempet ora gek ditandangi. Wah, ora senengane kesuwen ora. Wis ngampet to ambekan saiki. Si Guru Mahasing asemun sang Kilurah Togok ya Kilurah Catugoro. Ya sang Tejo Moyo. Sakmangkitipun sowani dening Kilurah Bagong. Nyuwun pitulungan babagan Kilurah Semar ingkang den jangka patinipun dening Sang Manikmaya. Kocaput anggaping ganti seri sang Kilurah Catugoro. Mengeti ngawuningani penangisipun Kilurah Bagong. Kocaping mangke dipun sebut Kilurah Togok ya Kilurah Catugoro Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong ana wujud nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Gegeg ugeg sadulita mbel tole. Kowe kok kepengin bangun desa iki mengko dhisik iki kepiye urung-urung kok wis disuluki? Ambuh dalange. Apa sak ora betah arep ngunekke hanjrah ora masalah. Iki ngene, Pak, aku ki duweni gegayuhan kepengin bangun desa. Siji bangun desa kuwi mbangun papan magrong-magrong. Ngedeke bangunan. Iya. Ngedeke akses jalan tol. Ora ya iki ora perkara ngarapi sinden. Ya. Mendirikan akses jalan tol. Apa? Jalan kelathak kaya ngono arek digawe tol. Ya paling ora dicor, minimal diaspal, Pak. Iya. Angka loro sakwise kasembatan nggonku bangun desa, awujud bangun papan sing endah, papan sing nyaman dienggo tempat tinggaling para masyarakat. Angka loro aku kepengin bangun morale kawula masyarakat sak Pedukuhan Karang Kedempel. Bangun moral tegese, bangun moral ki ndadekke luwih apik. Bapak pirsa kahanane kawula sak Karang Kedempel wis katon apik. Katon ayam-ayam toto titi tentremat sinamatan dinayan ora ana cecungkrahan ora ana pidak-pidakan mergo nganggo sepatu kabeh anut kepercayane anut agamane pancen iya mula bapak sing kaya ngono ki nek iso tak pertahanke ora mung tak pertahanke ning tak tingkatake supaya mengko luwih akeh meneh luwih apik meneh supaya Pedukuhan Pringapus ki oleh grade A anu terakreditasi A dhuwur dhewe lah ngono cetha kuwi grade A ora paham tuan
Lah mula bapak sowanku iki bakal nyuwun iku partikel monggo kepiye nggonku duwene gegayuhan sing kaya mangkene iki bapak. Lah ning kene iki donge lagi anjrah ngono mau wis kedhisikan wis ora apa-apa dalange iki patak sih aja kaya ngono to le senengamu kaya ngono donge iki agek dianjrake weh pancen luhur sing dadi gayuhanmu. Panjen luhur bapakmu mengestoni lan nyarujuki ya ming Danaprabiyane mengko entuk saka ngendi mengko sik to Pak iki ora nganggo Danaprabiya waton syarat srana sing wis diparingke sing wis disasmitake karo Bagong ki kasembadan wis ana mengko wis cemepak kabeh apa pancen ngono nggih weh nek cetha kaya mangkono bapakmu mengestoni kok sik Kakang Gareng mengestoni ora tak mengestoni lahir batin aku mengestoni lahir batin karo kowe Kang gayuhanmu ki luhur tenan mengko ora krungu ya sumrambah katenteman iki nulari karo kawula sak pedukuanku karo sak pedukuane Petruk mundhake ning ngangkat dempel mundhake meneh ning Guru Ngamarta pancen iya nek aja aku sing digayuhan kaya ngene iki ora bakal tentrem tanpa aku kawulaku ki moran marit Truk lah iya iki ra kok sombong iki ya ngomong mergo sing mandhegan iki panjenengan ingsun Ki Lurah Bagong Cerma Diplu kuwi mau lah iya ning kowe iki mbutuhke kepiye kok sik Petruk sarujuk ora Truk bapakku nyelok-nyelok ayo mbok dipolos sisan wong tuwa karo wong tuwa kaya ngono ora sarujuk ora Kang Petruk sarujuk wae gegayuhanmu ki apik gegayuhanmu becik ya saeso-eso aku mbantu kali saeso aku mbantu arep wujud donga aku mbantu wah pahit ngene iki iki ndongake awakmu dhewe sasar susun arep ndongake aku ki ora masuk kaya ngene lha mbok dipolos sisan kowe iki aja kaya ngono aku sarujuk njur syarat seranane supaya iso kasembadan apa to le ngene Pak sawijining bengi ning malem anggara kasih terus Selasa Kliwon aku ki turu nang ngisor ngendi jembatan netanku kae ya cara-carane mumpung malem Selasa Kliwon ki nenepi teteki laku prihatin tirakatan ning kono aku sangu sentir karo tak obongi menyang garus apa kretek mbako ratus lan sak piturute tumuli aku nglintring weh ora sida prihatin mengko dhisik ora rampung jroning aku rampung nglintring kuwi aku sengaja aku nggletrak mujurku mujur ngidul supaya sawape apik lah iya mujur ngidul tumuli jroning aku nggletrek kuwi aku turu makler kuwi jenenge ora turu kuwi meng turu sedelik terus tangi meneh lah aku ngeler sedelik jroning aku ngeler kuwi aku ngimpi bawa ngimpi nang ngimpiku meng peteng lah aku ki merem peteng merem wis peteng dadi peteng neh lah nang kono ana swara sing dumeling tanpa wujud sing tansah terngiang-ngiang dumeleng ning taling aku ngendikake yen to aku bakal kelakon bakal cemepak kabeh sing dadi gayuhanku anggonku mbangun desa bangun moral bangun papan sing magrong-magrong waton ana syarat-syaratane ana ing tengahing parepatan perdukuhan mring apus ditumbali utawa dipendhem ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa Pak ayo di ada-ada iya iki arep ado-ado wis manut dalange ora senengane ora lah kok abot timen seranane tok ning atase awake dhewe iki ming kawula cilik awake dhewe iki derajate ming batur kok teko syarat seranane kudu pancen abot kaya mangkono pancen iki sasmita sing tak tampa kaya mangkono kowe ngerti apa ora non sing maringi sasmita kuwi bareng tak teliti aku manjing ning alam pikiranmu waduh nang ngono bapak ngerti nek aku selama ini iki disimpenan wae disimpen
Mula ki aja tumindak sing ora prayoga, aku ngerti kabeh. Wah ngapura, Bapak. Bareng aku mlebu ning alam batinmu kuwi sing ketok sing maringi sasmita karo kowe ya kuwi Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Iwang Pikulun Bathara Tunggal kuwi Sudarmane bapak kuwi bapakne bapak. Oh. Eyang kakek. Eyang papa. Wong sak bagonge kok eyang papa senane ora. Oh, kaya wong kutha. Pancen iya. Aku bar saka Jakarta rek. Aku njur ora iso Jawa saiki. Aja kaya ngono kowe. Aku njur ora iso Jawa saiki. Mula nek kowe arep goleki wujude pelem pertangga jiwa kuwi mau mapane ora ning alam donya. Terus mapane ngendi? Aku njaluk go pertikel mergo kuwi bareng aku tangi gregah. Esuke kuwi aku langsung nyang pasar. Nang pasar adol wedhus. Pakaryanku ki adol wedhus. Tahu aku adol wedhus tawa tak tawake sak ito 300 dinyang 800. Pae tenan kadang aku ya iso ngetutke dalang, Pak. Sing mbok cepeng gendar. Tahu aku wayangan dibayar termos. Kuwi dorpres jebule. Lah yo. Nek kowe arep goleki kuwi papane ana ing Kayangan Suralaya. Suralaya. Endi? Suralaya. Wah, telat Bapak Kyai niki tiket pesawat jurusan Surabaya kuwi entek mau jam 6 sore. Suralaya budhek. Baca ngono Pak, karang cah sliring kupinge ora. Kayangan Suralaya. Iya. Kuwi papane Bathara Guru. Wah. Nang ngono iki aku kon daftar sekolah sik ora. Jare Bathara Guru. Ora ngono kuwi. Bathara kuwi Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nalendraning para Jawata sing lungguh mapane ana ing Kayangan Suralaya. Mula nek kowe arep njaluk wujuding pelem pertangga jiwa kuwi kowe kudu wani munggah ning Kayangan Suralaya to Le. Waduh. Munggah. Heeh. Ora ndek tiket pesawat Pak. Kowe iki kepiye to? Ya paling ora kowe iki kudu iso mbudidaya mergo sowanku mrene iki praptaku mrene iki mligine bapakmu mung menehi guh pertikel karo kowe mungguh gegayuhanmu sing luhung kaya ngono mangkono mau. Lah terus piye iki syaraté abot? Saiki ngene bae. Elek-elek bapakmu iki dhisik iki kakangne Bathara Guru. Wah, mbok ora cangkeman cangkemmu kuwi. Ora ngapusi nek Pak iki tenanan ya awake dhewe mengkere, bapak mengkere kok ngaku Kakang Bathara Guru. Kuwi tenan ora percaya apa piye? Kowe takono Sinuwun Puntadewa, takono Sinuwun Kresna, takono bendara-bendara para Pandhawa. Bapakmu dhisik iki mapane ana ing Kayangan Suralaya, bapakmu ki kakangne Bathara Guru, bapakmu ki Bathara Dosen. Udu iki senengane kok sak ngleceh kaya ngono to. Pancen mataku ki ngleceh kok Nek. Iki kaya wis gara-gara iki agek jejer pisan wis kaya gara-gara rasane. Wonten pamundutan menapa? Wonten pamundutan menapa? Pamundutan apa? Iki jejeran. Waya jejeran iki jejeran, mligine jejeran ora minangkane pamundutan. Iki kosong ora nek amplop apa-apa. Waduh. Atene seret. Engko tetes yoli. Diidoni aku nek seret tak idoni. Iki kepiye? Kanane sing kaya ngene iki aku kudu iso kacembatan. Mergo iki nek ora kaya ngene mengko mundak sengsara gawe sengsara ing kawula kuwe. Saiki ngene bae. Bapakmu gelem ngrawuhke Bathara Guru. Seranane wis nganggo aji pameling. Kowe lungguh kono ngentenono kono wae to Le. Iki sing tok karepke. Iki apa, Pak? Iya, lungguh ngisor. Waduh. Bathara Guru iki apa? Heeh, lah ya pancen iki.
kok malak tangane papat liyane loro iki papat dhewe malak jan mripate telu numpak naga wah ulane dhewe saja hus serane ora kaya ngono ora baen-baen iki dewa gedhe walate lho lek kosek tak bagekne tak sumanggake Manik Maya mesti wae gawe kaget rawuhmu iki tak awe supaya prapta ning pedukuhan Pringapus iki Manik Maya Mas Trama Sidam Sekaring Bawono Kakang Semar andamel kaget gugup Gurawalan manahipun ingkang rayipun Manik Maya dipisak mangke kula tampi timbalan paduka Kakang Ismaya ngarang kadempel ulun prapta wonten ing paduan Pringapus menika kakang wonten gatos menapa aku ki nuruti penangise anakku si Bagong aku ki mung diutus karo Bagong supaya nimbali rawuhmu karo kowe mula kowe ngendika mligi karo sing kawogan kowe paringa dawuh karo sing kawogan sing duwe gegayuhan ya kuwi anakku si Bagong. Inggih Kakang Semar kasinggihan mekaten. Bagong. Wonten dawuh Bapak. Iki lho, gek mara gage matura sing dadi gegayuhanmu kepiye? Sing dadi gegayuhanmu, sing dadi bot repoting gegayuhanmu. Sing tok atur kene ngarep mau kuwi gage aturno karo Bathara Guru. Siap. Kepareng majeng anggen kula sowan. Ya. Pukulon opo Bagong? Wah, kenal kula. Iya. Ulun tepang kelawan jeneng kita. Lho, kita niku sinten? Kita kuwi kowe. Kula kita. Iya. Menawi ulun kuwi aku. Panjenengan ulun. Iya. Oh nggih, ulun kepareng kita ngaturaken bekti kula kunjuk marang ngarsanipun panjenengan ulun. Mbuya kaya mangkono Bagong toto basa ning Kayiwangan. Lah pripun to? Iki wis jelaske suwe. Wis biasa wae ngaturke bekti. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ulun. Ya ulun tampa mangestulun kebat kita tampani. Kita niku kula. Kita kuwi kowe. Lah nggih kula kita. Iya. Pangestu ulun sampun kita tampi. Andasaken cahya nercahya daging rah kayuwanan kita. Boten langkung disipun sekecaken lenggahipun panjenengan ulun pukulun Bathara Guru. Wonten ing parepatan pedukuhan Pringapus menika pukulun. Pukulun. Ya kaya ora kurang prayoga prapta ulun ana ngarsa kita. Nggih pukulun. Nuwun ngapunten iki kawontenanipun kita namung kados ngaten mriki. Iya. Nggih. Nolo garing mbagek kelawan panjenengan ulun wah ngapunten kaya kesupen ora pukulun sarawujeng andika ingkang ngabdi pun nolo garing ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampane wah kitane tambah loro mau aku kita saiki kowe kita ya ning karepmu aku ora njlentreke aku mumet nek kon jelaske kaya ngono kuwi Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Petruk ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampane. Wah, telu kitane saiki telu. Iki ora glece senengane to. Janjane kita ulun kuwi apa? Ulun kuwi aku. Wah, ulune loro iki ulun sampean ulun. Iki senenganmu kaya. Heeh, kitane ming telu. Aku gareng karo Petruk. Ngono lho. Panjen kuwi senengamu kaya ngono Gong. Piye to? Tak omong ya. Pi ulun ki aku. Wah, sing positif to, Truk. Kowe ki jane ulun apa kita? Ora to. Wis ora sajlentreke to, wis ora sajlentreke. Kowe ndak kurung nyaut boto keproke ndase kowe kok ora. Kowe marahi mumet kok njlantrah karo Bagong. Kowe ki wis ora SDM rendah njlantrake sing marahi mumet-mumet kaya ngono kowe ora. Mas Trama Sidam Sekaring Bawono apa sing dadi wigati kita ngendikane Kakang Semar kita duweni utawa ndarbeni gegayuhan panci kepara saestu kula sepisan kula menika ngaturaken bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih
Adicara sak lajeng nggone kok sumene. Lho sumene wis kek matur ora rasa nglete. Nggih. Awon tanpa rubi. Kula menika nggadahi gegayuhan nggih pro gegayuhan kula sepisah ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing talinganipun ingkang abdipun Bagong. Iya. Ingkang isinipun sasmita kula wau menika saking dewa ingkang wewisik pukulun Bathara Tunggal menika ngendiaken bilih sak mangke kula saged kasembatan nggih kula nggadahi gegayuhan saged kasembatan nggih kula mbangun desa bangun moralipun kawula sak pedukan pring apus menika menawi kedah wonten syarat-syaratipun inggih menika pun wujudipun pelem pertangga jiwa ingkang dipun pendhem wonten ing sakelenging perapatan ngendi ya gelung anu pring apus mila samangke kula malih-malih menapa wonten tanpa rubi anggenipun bapak ngaturi dhateng rawuh jengandika menika saestu ingkang abdi nyuwun kanthi sanget panjenenganipun gandeng kathah ingkang sami nggalaken jengandika menika rayi dalem Bapak Semir panjenengan om kula panjenengan lek kula samangke kula nyuwun wonten bot repotipun ingkang putra pun Bagong menika anggen kula kepengin bangun desa menika sak mangke kula aturi maringaken wujudipun pelem pertangga jiwa mboten sakathah-kathah pulun 15 kilo mawon 15 kilo kok rasah akeh-akeh senengane mboten sakathah-kathah setunggal kemawon kula sampun trima mila samangke menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa bewindan nanging menawi mboten dipun paringaken alasan lan sababipun momo kula nyuwun katrang ingkang gumathok pukulun caca muntap len kenentap tuka ya sinipi netra kocak ngonderandir Bung Mas Tromo Sidam sekaring bawono Bagong nun teko ngatasi kita kuwi mung derajating Ponokawan kok anggonmu kepingin bangun desa wae syarat saranane abot men mangerti yo derajat kita kuwi ming batur derajat kita kuwi mung pamong ora saben titah iso ngrasakake ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa daharan ning kayewangan daharaning para dewa ning niki kula niki anake bapak niki ingkang raka jenengan ateges menika rayi ngarsa dalem Bapak Semar kula menika anak sampean kula menika atmaja sampean piyambak kula menika putra panjenengan nanging ora kaya mangkono carane bloko suta blakutang terus wae blakutang terus terang wae gandeng derajat kita mung Ponokawan derajat kita mung ngaceplik wong loro sak udan telu sak urupan mula gegayuhan kita kang kaya mangkono Panjalan Ulun ora nayugjani lan Panjalan Ulun ora maringake ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa waduh pukulun mbok kula nyuwun ta pukulun kula niki kepengin bangun desa kula niki kepengin bangun desa derajat kita mung Ponokawan derajat kita mung wong ngaceplik ora bakal iso nyumurupi lan ora bakal iso mendhem wujuding pelem pertangga jiwa ning ana ing parapatan pring apus please kula nyuwun sepindhah mawon nek pun rampung mengke kula balekke ora ana sak lameking tumbal kena dibalekake wah jan wis piye ya Pak ya wis sak karepmu wong kuwi gegayuhanmu nek enek bot repote sangganen waduh wah jan wis ora pukulun kula nyuwun ta pukulun ora bakal ulun maringake wong kita saiki gandeng Panjalan Ulun ora mangestoni lan ora maringake wujuding pelem pertangga jiwa kita murungake wae anggo niat kita duweni gegayuhan kepingin bangun desa wah iki wis ora iso nek kaya ngene carane iki kita kudu ler anggon kita kepingin utawa kita duwe gayuhan kepingin bangun desa nanging yen kita ora gelem leren aja takon dosa ulun sing tegel kelawan jeneng kita Bagong panas maning dadal janing bano iblis lanat menungso ratan menungso ratan menungso seraya li berantem September Oktober Januari Februari Maret April Mei Juni Juli Agustus September
iki nesu sumbar kaya ngono. Mboten saged nek sampean kadang ngaturi kula. Sampean mentolo kali anake piyambak. Pokoke nek kula sinten kemawon sing mepalange gegayuhan kula, ware. Wah. Kleru wis nesu kleru. Rawe kembang rawe. Wah, kleru meneh. Rawe rantas malang putung. Rawe rantas malang putung. Sapa ke wae sing mepalangi karepe Bagong beklak polo siji-siji. Ora ben-ben iki gentrone terminal iki aja takon dosa. Aku wis emosi. To karsi to mboten dawuh Bapak. Cepakno siter kae pedoten senane kabeh. Kagem menapa Bapak? Engko nek Bathara Guru raken diruti wae awake nganggo senar siter kae. Nggih ngestaken dawuh. Mangka dina iki nggih ngestaken dawuh Bapak. Kae senengamu kok ya ngono. Pun saniki jenengan mboten maring kajeng pripun? Niku kula jlentrehaken. Hah? Bapak Semar niku ingkang ngroko sampean. Ingkang ngrokone jenengan. Kakangne jenengan. Kita juga mlewat kita tanpa tata krama. Wah gunane apa? Tata krama gelut ora ya dodosan. Wis ngono wae kok. Ngene ora gampangane. Dewa kuwi gedhe walere sarta gedhe walate. Ora wedi. Seprenakuane karo bapak gajuli mendina aku ora kualat gene kok. Pak urung kowe iki. Pak urung pancen ora. Bapak niku kakangne sampean. Sampean niku adine bapak. Sampean niku alih kula niku penere ponakan. Kula niku alih sampean niku lek kula, sampean niku om kula. Lah nek anake cara gampangane anak sampean dhewe, anake dhewe duwe gayuhan kaya mangkono kok. Ora diparingi pangestu kok. Ki kepiye carane kebangetan timen dewane. Wong Mas kula mesti dam sekaring bawono. Teko kita wis wangkut ora gelem ngurungake sing dadi niat gegayuhan kita. Yo. Paduan kita bakal ulun besmek, bakal ulun gawe Karang Abang, bakal ulun gawe Sungsang Bawana. Mangsa bareng arep gawe Sungsang Bawana kahanan ana ing Perkapus. Nek wis kaya ngene kahanane ku piye? Lah bapak ki tresna ora ta karo anake? Nek li tresna ki tresna. Nek ki aku ki mengeti derajatku ki ming Ponokawan. Wah, wong tuwa kok cupu kaya ngene iki. Senengane ora bapak ki kakange Bathara Guru. Iya. Bathara Guru nek wani karo bapak mesti bapak nyeneni to dhisik. Kuwi dhisik pas aku isih dadi kakane Bathara Guru. Lah saiki ki ora wis apa ora isih pancen isih ning aku ngelingi derajat pangkatku dole. Wah jan kaya ngene iki angel. Ning kepiye wae arep awake dhewe mengko mungsuh dewa-dewa aku saguh nandangi. Tenane iki biasane mung sok lames. Iya le lahir batin tenanan. Wah jan matur nuwun Kang Gareng. Semono uga aku aja mung gareng. Aku ya kepengin nglabuhi karo kowe. Menggunakan obat repote ana apa-apane engko sing nandingi aku Gareng karo bapak. Aku rasa aku wis wong tuwa. Mengko aku ngawat-awati saka keduan bae. Iya. Wis sak mongso burung jenengan, Pak. Iki tenan do nyengkuyung ora? Iya, tenan wis. Bapak, iya lahir batin. Mengkono obat repote ana pacobane bapak sing nandangi ning pacoban batin. Mergo rawuh nek wong sing duwe gegayuhan iki sithik akeh abot enteng mesti bakal nampa sing jeneng pacoban. Pun saiki ngeten mawon. Piye? Gandeng bojo kula pun sawega ajeng limbukan. Pun saniki limbukan mawon. Bojomu sing ndi? Oh sindan kono iku bojo kabeh. Bojo kula kabeh. Sing ngambus kaya ngono. Mula patih jaya gejah wonten bareng dhewe.
budal kang padha sibuk jeneng Senedya kondur Bale Wisma menyang Bale Wisna kembul bujana nuwun istuaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pate daya kerja Nomo sidam sekaring bawuno Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra mreken Sang Marudayang pak pung Buk bolong kali codhe sapa sing gawe Di Guru Punapi timbalan paduka Iwang Adi Pramestri Bathara Guru ing Kayiwangan Suralaya mriku sing kanthi Iwang Adi Bathara Guru ngawis sanggaring para wadibala utawi para durandara para dewa para dewi wonten ing Bale Mardi Kundra menika wonten wigatos menapa tuwin badhe paring dawuh menapa Adi Guru Kakang Narada wonten pangadhawuh destunten ing atase Bagong menika namung sak lamaipun titah derajatipun menika namung wujudipun Panakawan ngibaratipun wong loro sak udon telu sak urupan kemawon sak mangkip anggenipun Bagong nggadahi gegayuhan kepingin bangun desanipun miwah ndandosi moralipun para kawula sak pedhukuhanipun wonten ing padukan Pringapus menika kedah ngagem surana wujudipun pelemper tangga ingkang badhe dipun pendhem wonten sak telenging pertapan ing Pringapus. Lah samangke badhe kados pundi? Blaka Suta kemawon Kakang Narada ingkang araye ngamat ingkang araye pun manik moyo mboten nyarujuki tuwin mboten nayogyani merga ing atase ulun menika dewa Bagong menika namung derajatipun titah mbocah saben titah iso ngrasakake ya kuwi wujuding pelemper tangga jiwa lajeng samangke kados pundi mila Kakang Narada kula aturi ngebyakaken kula aturi bedalaken para durandara para dewa saking Kayiwangan Suralaya sebatus angebyuki dhateng kawontenanipun padukuhan Pringapus menika Kakang mergen Sang Marudayang pak bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun sewu Di Guru menawi miturut pamanggihipun ingkang ngraging sithik pangudal-udal sak mangke menika Bagong menika dipun tuwi saking silsilahipun Bagong menika majaripun Kakang Ismaya Kakang Ismaya menika ingkang ngraka jeng andika piyambak Kakang Ismaya menika ingkang ngraka paduka Iwang Adi Pramesti Guru ateges sami kemawon Bagong menika putra paduka Bagong menika anak sampean piyambak samangkene menawi boten dipun paringaken la wendah kaya ngapa dukane Kakang Semar boten wonten menangipun
ning atasipun Kakang Semar saged duka yayasinipun ngamuk wonten Kayuwangan Suralaya. Walah nggih pun ingkang cetha. Ingkang baken ingkang karo nggih Sidik pangudal-udal. Mboten ayogyani mboten ayu nyaruju ingkang dados pamanggih paduka anggenipun badhe kepiyaken para durandara para dewa. Supados sangebiyungi dhateng kawontenan mring Apus. Menawi sok sinten kemawon ingkang boten sarujuk kalian menapa ingkang kula penggal ingkang kula gayuh sak mangke kula aturi medal kemawon saking Kayuwangan Suralaya medal kemawon saking Bali Marti Kunda. Walah menawi kula nyuwun menawi ngaten kula nyuwun pamit kula mboten tumur pun perkawis menika Dik Guru. Yana dewa ya nuntuna ngaprang ngaprastyang padha sarsaran mangimbo-imbalo kayewanganmu sawela gringging Mas Trama sidam sekaring bawono Indra wonten paring adhawuh Rama Pungkulun nadan tok piye wae mboya usah gagas sing dadi ngendikane Kakang Narada ing Sidik pangudal-udal mose saiki dina iki uga kita ulun dawuh supaya mbudalake para durandara barisaning para dewa saka Kayuwangan Suralaya ngebiyuki kahanan peduan mring Apus. Lajeng barengipun Bagong Undurna niati krenteke Undurna anggone bakal bangun desane. Yen to Bagong ora kena diemutake lan wangkut ora gelem murungake sing dadi niate bangun desa, kita ulun paringi purba wasisa, kita ngamuk ana ing padukan mring Apus. Nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Indra lan para durandara kabeh. Lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya ora nanggana magawe gelar ira wang-wang wis kaya ngene kahanane iki kowe menurutmu piye to? Ayo nek miturut aku ki ya tandangi wae. Aku ki tresna lair batin karo Bagong. Telek. Kok telek? Aku ora percaya kata tresnamu. Mong lames, cangkemmu mong lames. Aku ngenteni pekamu. Kene iki kendhisik peka. Berarti aku nek ditakon iki mbok yo ngaku wae. Gak njur iso le nandangi ngono gagil gak sasen. Ngono kok ngontane pekamu wae ket dhisik aku wis ero. Ngasih wis konangan ya pul ya. Mung takone ora gelem ngaku ki lho. Konangan ora gelem ngaku kaya maling. Lah iya le. Lah iya wah wis remuk kaya ngono. Lah iya. Njur saiki awake dhewe kudu setiti ngati-ati le. Heeh, kowe tenan yang kuyung aku, Tuk. Tenan. Lahir batin. Tak toi bandaku sing paling larang dhewe.
Ya kuwi nyawaku nek nganti kowe ra kelakon Bardisa. Tenane? Heeh. Anakmu isih cilik-cilik lho. Heeh. Ya apa iya? Ngono kok. Wah iya ya. Anakku nek kowe mati kepiye, ha? Sing ngopeni sapa anak bojomu? Anakmu isih cilik-cilik, bojomu isih cilik-cilik. Bojomu isih enom mongko ayu. Ya ta, sindan ta udu. Senane iki putrane Sinuwun Kresna Purantawati bojoku iki. Wis saiki awake dhewe ayo jaga kanan karang gedemel. Mongko nek ana dewa tekan kene tandangi bareng-bareng lho ora usah wedi kok. Lah iya ngono kuwi kaya. Mon segarane. Maning jajalan umilahing sekaring bawono. Siapa yang iya? Lah genah Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Ndak ada payung saja. Duh, ora. Penyarian ki yo sekretaris ki yo. Ngono yo ora Pak Carik ngono kan Pak Carik ndak ada payung. Pange piantune rawuh ae. Ya ora apa-apa. Napa-apa. Pukulan Penyarian nolo garing yo ulun ingkang prapta. Pas banget. Suralaya ki udu daerah ning iki kayangan. Bekti kula kunjuk ulun, ya ulun tampa. Bekti kula kunjuk ulun. Ulun tampa Petro. Gong, mbagekke. Sapa iki cah cilik? Karo apa cilik ngene iki dewa padha ora kuwi aja mlecehkan penistaan ngono kuwi. Pukulan sapa, Tru? Pukulan Penyarian. Pukulan Arintaka bekti kula kunjuk. Pukulan Arintaka. Jare Pak Carik, udu sing kae wis ngono ora. Tak kira Carik ndak ada payu kowe udu. Sing tumpane geren mek udu ngono. Iki dewa siji karo Carik ndak ada payu siji. Udu to. Pukulan Penyarian bekti kula kunjuk. Bagong ulun tampa. Enten kados menapa? Bagong non maju rene. Kowe gak nek kita ora gelem murungake niat kita anggur kita bangun desa aja takon dosa. Kita bakal ulun banjut, bakal ulun rangket, bakal ulun lebokke ana ing pagunjaran Bagong. Anu semaneng jajalan sekretane bawono setrayali binatang. Ngopo rek? Ki Bagong ora adus pirang taun ya, Tru. Menrengke kelek malang kere kok ambune bayo, piye? Mongko ulune. Wah. Wis ora dicukur pirang taun kuwi. Strayali binatang pukulan Penyarian. Kowe arep ngopo? Ayo. Wis kita gage undurno wae niat kita anggur kita bangun kayangan. Mboten badhe kula ndurke. Niki niku mboten mengko ngembet tamukten kula tok niku mboten. Paham gak sih kamu? Niki niku ngembet kamuktenane ngembet panguripane kawula sak pedhukuhan mring apus. Niki niku mboten kok menggo ancek-ancek kamukten kula piyambak niku mboten. Ning kula niku nggih mikir kepiye nasibe para kawula sak pedhukuhan mring apus mundhake ning kanang kadempel, mundhake nang negara Ngamarta niku kula ya mikir ora mung Nayaka Ngamarta sing gaweane ming turu diutus rene rene wah niku ora masuk niku. Nek kon dadi sinden ora masuk ning ngoten niku. Kudu ayu. Saumuran ora kudu. Entek urung duwe bojo. Repot nek ndek wong duwe bojo ki. Jur ki arep ngopo? Kula mboten wedi. Sok sinten sing ganggu sing mepalange kekarepan kula nggen kula wah iki ora iso malang krek wis ngene wis ora nggen kula pengen bangun desa rawe kembang rawe kleru wis nesu sih kleru.
Iya lah. Iya. Iso. Iya lah ya. Iya lah. Waduh motor aku. Waduh, iya lah. Waduh. Jadi gak mas. Aduh ya Allah. Wah. Ayo, aduh ya Allah. Ya Allah ya. Mati kan. Ya Allah. Wah, sanes ribut nek ngayong-ngayongan. Ayo, was. Waduh. Kelire suwek jane. Kangane ku wis ora wedi aku. Ai. Tung tak da. Aduh. Ana sing diantemkan kok sing aduh kono. Ya. Ai. Yo, yo lah. Aduh yo lah. Waduh yo lah. Mati kowe. Wah. Ya roh kowe. Oh. Antemu no. Loh. Ayo. Kula kawon man padake Kurawa ora. Kalah. Segala sebabe. Wah, aku ki ngantem, diantem bola-bali. Heeh. Mungsuhmu ya Pak Carik mau kowe. Pak Carik ora. Aku ngantem, tak kon ngantem sirahku. Heeh. Tak tahan, tak mumet-mumet yo men, mumetmu yo tak tahan-tahan tenan. Terus aku iso entuk kesempatan nendo ki arep ngantem kono ki kaya rasane ki ngantem ning ora ngantem. Lho, kepiye? Kaya kena ning ora kena. Wah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kaya kena ning ora kena. Kuwi dewa-dewa nganggo aji lembu sekilan kabeh. Wah, dewa-dewa ki do petruk sih. Lho. Aku nek duwe aji lembu sekilan ngono tak guwak kok. Lah tenan dureng-ureng mbok wedok. Dureng-ureng kaya kena ning ora kena e. Wah. Isih kurang sekilan e. Wah, ora dureng-ureng Elisa. Seneng aku kaya ngono. Wah, solusine kowe kudu apa jenenge? Piye lho? Nganteme dodo medrun, aja dodo munggah. Ora iso nek dodo mentok. Oh, dodo medrun. Aku ngeleh engko nek bar wayangan. Santai wae. Santai wae. Kurungan iki krupyakan masak. Aja kaya ngono. Ayo ora kaya guyon. Wis ngono maju. Intine dodo medhun, aja dodo munggah. Awake dhewe derajate ming mono kawan, derajate ming titah. Nek karo dewa sing luwih dhuwur derajate kuwi aja jangkar, aja dodo munggah. Luwih-luwih aja ngantem ndas. Wah, tarah ndase aja. Maka mula ora kena. Kaya kena ning isih kurang sekilan. Wah, guwak aku duwe. Guwak lah. Gandeng ora duwe ya ora sida guwak. Ya.
Wis kana wae lho pamen. Pinter busimu aja takon dosa ora mules aja ndang Bagong paran ora. Ha iya wis. Menang. Unggul. Ayo, males. Ayo, males. Parat nolo garing ora gelem mundur, ora bakal mundur sangka. Pukulan Bathara Indra tanpa tata krama. Kitung lan panjalan ulun. Basa gelut ora jotosan. Ayo, milih ndi sampean? Aja takon gelang-gelang kuandamu mati dening panjalan ulun. Mangga mang tibake. Tibakno ora bakal wedi. Ora bakal mundur sangka. Niatku ora bakal luntur saka sinden. Lho. Enak perkara sinden iki tidak menundukkan semangat. Malah menambah. Enggak. Mati gitu. Monggo mang tibake. Wah. Mati kowe. Wis. Hoda. Wah. Hoi. Oh ah oh ah. Hei oh ah oh ah. Ah oh ah oh ah oh ah. Hei ah. Wais, wah, hey, yo ah, wah, yo ah, wah, waduh, mati aku, hey, aduh, ayo, Petruk, tuh, satrik beringkundani Raden Gatotkaca, ojo kelawanan, ojo belana ucapmu, ora. Eyang Bromo arep ngopo kowe lah Bagong kon mundurke niate anggone bakal mbar kayangan ora bakal pati kono Petruk kantrong buntet wilatara mati gitu tibano mati oh atus bayi makan patumu ayo tiba no aji geni ojo takon dosa bakal sampurna kabeh hush wah waduh ya Allah iya cadrak sikilmu ayo lah yo aduh mati aduh mati aku Kakang bela dalah iki do mundur dhewe-dhewe wela edan Bagong ngremet sak geleme dhewe mules nang weteng ta wela kana ya kene priksa
Dimas Priharian yo kene. Arep nulis iki. Aduh, aku yo diremet sak geleme dhewe karo Bagong. Wah, minta bojoku iku nek reti. Senengan ora. Kenek setut wilarane ora jawab-jawab. Weladala kae kok sajak gegirisi. Weladala Bagong ora gelem murungke niate nggone bangun kayangan aja takon dosa. Wah, jabut awakmu. Cumangkahangku sesumbar lendhu bumi sing kumelu kuntara ketuk lumembak banyuku mambang Wiladalah malah niroke wae. Pikulun Nyamadipati. Iya, kowe gelem murungke niatmu nggonmu mbangun kayangan apa ora? Kowe ora gelem niatke, ora gelem murungke niatmu nggonmu mbangun desa. Ora mbangun desa, ora mbangun kayangan. Sing bener ki mbangun desa, maca pamflet. Pamflet dijareng ning story-story WhatsApp kok ngarani bangun kayangan tapuke kowe malah. Oh iya. Bangun desa njaluk ngapura luput. Makane ngomong iki dipikir. Adoke ora senengane ora arep ngopo? Njabut nyawamu. Oh, jabutan mongso brung nek iso njabut. Weladalah. Aja takon jabut nyawamu tenan kowe. Dikandani jabut nyawamu. Iya, pukulun Bathara Guru kula sampun beta bebungah Bagong saged sirna margalayu kula jabut nyawanipun. Kak semute. Weladalah edan wera. Ayo, amok. Kok iso apa? Wis jabut nyamuk ora modar. Ora modar kok wong jan-jane ki nek drat-dratane. Oh. Ora ngerti nggone. Ngendi? Kono kuwi lho. Ngendi to? Kono kuwi. Alah mosok ora ro. Senengmu ora. Wis anggere drat-dratan ku diputer, ya wis rampung. Oh. Jur piye? Jur iki awake dhewe apike sowan bapak wae. Lho. Truk. Sapa kae? Ulah kena pukulan Bathara Guru. Wah, iki ora matur bapak. Ketiwasan tenan iki. Ya njelih matur bapak le ketiwasan, Pak. Din prayitno semuriris kebalik titiyani gandayani trisunya purnama sasi. Iki sing apa mlayu teng gruduk? Lah kuwi lho Bathara Guru. Gurune wis teka, masuk bel kring ora.
Iki kula Bathara Guru sajake duka yayasine pi. Duka yayasine pi. Kowe arep ngopo Manikmaya? Wong Mas Trama sidam sekaring bawana panus maning jajalanan sukretaning bawana. Iblis lanat Kakang Semar. Piye? Detus destun temen pakartinipun Atmaja Paduka pun si Bagong. Sakmangke kula namung ngendika supados Bagong menika ngemuti lan mengeti babagan derajat lan pangkatipun. Bagong menika namun sak namakipun titah Bagong menika namung wujudipun Panakawan tangeh lamun menawi saged mboyong wujudipun pelem pertangga jiwa. Njur karepmu arep kepiye? Menawi sak mangke Kakang Semar mboten maringaken ingkang putra pun Bagong ingkang badhe kula boyong teng Kayiwangan Suralaya. Badhe kula obong wonten teng Kawah Candradimuka sak mangke Kakang Semar ingkang kula beta wonten ing Kayiwangan. Welah dalah. Aku tok gawe ning Kayangan kisirmu arep kepiye? Sak mangke Bagong saged kelampahan anggenipun bangun desa nanging sarananipun kedah Kakang Semar ingkang minangka ijol tumbal wonten ing Kawah Candradimuka. Wah, ya aku wis mudeng sing tok karepke. Aku wis mudeng sing mbok pikir iki janjane apa? Aku wis mudeng sing mbok gayuh kuwi apa? Kowe iki janjane ket dhisik janjane sengit karo aku, kowe janjane sengit karo Semar. Sing tok angkah ki ming patine Semar. Mula gandeng kowe wis kersa utawa gelem nembung dhewe karo Semar nek kowe bakal mateni Semar. Mula kang saka kuwi maragake boyongen aku rasah nganggo suwe. Men Bagong kelakon gone bangun desa bapakne tenganing pati tak lakonane dole Bagong. Kowe sedelo meneh bakale kelakon nggonmu bangun desa. Sebab napa kula pun entuk wujuding mlemer tangga jiwa? Ora. Tak kandha ning aja kaget. Nggih, Bapak. Kowe iso kelakon bangun desa waton sing dadi jol tumbale ya kuwi bapak diobong ning telenging Kawah Candradimuka. Piye Pak? Piye Pak? Sing dadi jol tumbale bapakmu dicemplungke ning Kawah Candradimuka. Mula ikhlasna uripe bapakmu iki dole. Wah, ra iso nek kaya ngene carane. Manus maning jajalaning bawana iblis lanat. Iki ngopo karo sula wis dugak ngono kuwi. Sampeyan wong ndika pripun? Kakang Semar sing dadi ijole minangka tumbal Kayiwangan Suralaya. Pun Mang Boyong. Lho. Mang Boyong, Mang beto teng Kayangan. Mang ngobong, Mang lebur teng Kawah Candradimuka. Lah iki ora ana gunane begogok nang kene gendene semene. Meng kaya genthong isi banyu. Pluk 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 pluk. Senengane kurang ajar ora. Iki munine pluk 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 ae. Sampeyan ajeng pripun? Ulun bakal mboyong Kakang Semar menyang Kayiwangan Suralaya. Saniki manut Bapak Semar mawon. Saniki niku kula niku mboten ikhlas. Kula luwung mboten saged mutawi mboten sios bangun desa nek kudu nganggo ijol nyawane bapak. Kowe rasah kaya ngono kuwi. Wis dadi lan patine bapakmu dalan patine kaya ngene. Tapi Pak, aku masih mencintaimu. Hus. Tegese tresnane anak karo bapak iki lho, ora kok tresnane karo liyane-liyane iki ora. Senengane kok ora. Wis kowe tenangno pikirmu. Aku tak munggah ning Kayangan. Manikmaya wonten dawuh Kakang, ayo Gagi boyongen aku menyang Kayiwangan Suralaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Ayo mlaku wong loro munggah ning Kayangan Suralaya. Ayo bangun negarane.
Ndir, aku arep mlaku. Pak, ojo lho, Pak. Apa Semar? Sapa sing ngancani aku? Sapa sing ngeloni aku turu? Ada deh. Nek kowe munggah ning kayangan mongko wigatine dilebur ning kawah Candra Cimuka. Kong, Apa? aku karo kowe iki tresna. Atelek. Lho. Tapi iki tresna karo kowe iki sebagai kakak ke adik ngono kuwi lho terus aku iki. Telek. Orang ngapu lahir batin karo aku nyatane bapak lunga ning kayangan kowe ra ngendeli. Lho kok sik to, kok sik. Mergo aku tresna karo kowe, aku ora nututi bapak munggah ning kayangan Suralaya. Kowe gur tak pisuwe kok weng koreng. Ngomong sepenake dhewe, Mbah iki tenan iki ora sak penake dhewe. Mergo aku tresna karo kowe lahir batin nggonku nglabuhi karo kowe. Tak totohi nyawaku. Bandaku sing larang dhewe ya kuwi nyawaku. wah iki tenan apa ora wis Njaluk pamit ya, Le. Le. Tresnaku lan tresnamu kuwi telek. Iki ra wayahe gandrung truk Petro. lanjur ngopo? Aku kuwi tresna lahir batin karo kowe. Aku iki minangka kakangmu, kowe iki minangka adikku. Komplit ning gesangku kowe iki aku tresna lahir batin karo kowe. Aku ora bakal ikhlas lahir batin nek nganti kowe mengko ora iso ora sida bangun desa. Gendur kowe. Aku arep nututi bapak ning kayangan dadi tumbal dilebur ning kawah Candra Drimuka. Trajana. Ngancani aku gara-gara mengko sapa nek kowe lunga aku kudu piye Elisa aku kudu piye garwane pun kakang lha ditopo saiki iki piye iki kaya ngene wah kok wah aku disedulur ding bapakku ndek kakang aku galengan critane bapak dhisik bapak itu galen telu aran Tejamaya Esmaya karo Manikmaya jare Tejamaya ki wa togok si togok sing cangkeme kaya baya kae tak swarana mangsa borong aku njaluk pitulungan
calon tata trapsilanira ngaco mangken astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti kok magawe apranta yen nganti kok magawe apranta Lung, ngapa kaget kowe tak awe mrene. kaget wae mau jagongan ngrembug job tanggal 17 sindane sing melu sapa wae bareng njur ngejak rene ngeret aku rene iki eneng migati apa arep ngrembug perkara apa Lung, atiku ki ora jenjem, atiku ki ora ayem. Sebabe ngapa 3 dina kepengker ki aku ngimpi Semar ki dadi manten. waduh asik ku nek ngimpi dadi manten ki werdine elek lho Lah iya werdine bakal cepak patine. Mongko aku weruh Semar anggone dadi manten kuwi temanten putri ora ana. Ateges nek aku nyemurube kaya ngono kuwi Semar bakal dijangka patine karo wong liya. wah kowe iki mbok aja sak kaya ngono to kok ngimpine wanci apa mergo ngimpi iki mung kembange wong turu iso-iso kowe mung kangen karo Semar mergo suwe ra kepethuk Ora lir ngono lho iki tenan lho. weh iso wae kok ngimpi iki terbagi menjadi 3 macam Kowe iki omong ora celemongan tolong iki omong tenanan iki rembukan tuwa. weh aku rembukan tuwa tak kaya rembukan bayi kok aku ki ngetes kowe kok gak Ngetes piye? Aku ki gek apa sing tok tes iki? wes akeh ngono kae ngimpi ki ana siji titione Kuwi ngimpi. kuwi ngimpi mung kembange wong turu wancine jam 10 tekan jam 12 Yo, terus ana Gandayani kuwi ngimpine wong mati suri heeh. terus ana Puspa Tajem utawa Katul Dasih Terus ya wis kuwi wancine nek apa Puspa Tajem kuwi wancine ya kira-kira jam 4 tekan gagat bangun trontong-trontong sulaing sengenge Sang Hyang Surya saka wetan kono. oh. Lah ngimpiku ning wanci Padang kuwi iki lung. Wah, sangel kok lung kowe iki diom anu gok, kowe iki diomongi ming kangen karo Semar ancak iki njur piye? Omong karo Semar kepiye nek masalah apa? Lah ning kepiye yo wong adoh. Aku karo Semar ki papane beda. Adoh kuwi ora sebaene. Ha iya lho. Gak lah iya. Aku ki awake dhewe ki ning tanah seberang. Yo, Semar ki ning Jawa. heeh. Adoh nek arep tuku tiket kapal ya awake dhewe ki ming wong kere ora iso tuku kok. Kok Lah iya. wah ya wis terima-terimake wae. Lah iya. Ning ya mbok menawa ki ya Semar ki ya pancen mbok menawa ana apa-apa ya awake dhewe kudune wajibe ngaruhke. Ya nek iso rono lung. Lah iya wong ya mergo ki ya pancen kaya ngono kuwi tenan kahanane ya mbok menawa kowe wis dadi ngimpimu kaya ngono kowe. Lah iya. Lah nuwun. Oh. Sopo wae lung? Mbah. Watami Togok. Jeneng kula Togok Senestomi. kok nitik suarane aku ora pangling kok. Sopo? Watami anu Watogok. Suarane Bagong. Waduh.
saya le ora ayem matiku bareng-bareng rembug Semar kok iki teko Bagong Mbok menawa udu lah mbok menawa bukakno lawange lung weh siap tak bukake lawange anu Gok Sayo sing ngomong tetep aja ler mangus kang layun kenyalang memanise watan nira layu kumel kucemrah nyo ora adus no iki ngopo wah toko kahanane kaya ngene kok sik crita to aja karo nangis ngono kuwi long sibukno tisu wah semen dilapi dhewe rasa kuwi ngopo golok dulu jijik iki Semar Semar yo kene Semar diboyong Bathara Guru mongko aku duweni kekayuan pengen bangun desa bareng ana pukulan Bathara Guru paring sasmita aku iso kelakon bangun desa waton tumbale ijole Semar dilebur nang kawah Candra Timuka jur kepiye aku njaluk pitulungan saiki Semar diboyong nang kayangan Gareng Petro uga nututi bela dalah oh kaya ngene kanane kilung larak tenan to impenmu numusi sampean ngimpi apa ngimpi nemu nomor pas negor kayu nang ngimpi ayu gendang dituku iki aja kaya ngono kuwi wah ngimpiku numusi ngimpi apa wae aku 3 dina kepengker Oneng malam manggoro kasih aku ki ngimpi bapakmu dadi manten. Monggo anggone bapakmu dadi manten kuwi ora ana temantene putri. Ateges bakal digawe sarana patine dening wong liya. Duh. Iki kok lantaimu kok mentul-mentul. Oh, aku ngerti modusmu kowe, ya ta. Iki nek bojomu liwat kene. Ya, manisa ngono ta. Wah, padake ora mudeng ae pikirane togok. Kowe iki aja kaya ngono. Pancen iki numusi tenan sing dadi impenku bapakmu bakal digawe srana patine karo Manikmaya. Ngerti yo. Manikmaya iki kendhisik wiwit aku dadi Diwono ing kayangan sengite kepati-pati karo aku karo bapakmu. Jar piye? Mulai iki suwanku rene iki supaya aku njaluk tulung karo Waltokok supaya ngamuk ning kayangan. Waduh. Lah ora iso. Sebabe aku wis sumpah prasetya, aku wis janji karo ngalam yen to aku ora bakal munggah meneh menyang Kanyuwangan Suralaya. Wah.
iki jenengane kaya ngono. Jare iki kepiye seranane? Wis. Tenang, tenang. Tommy punya solusi. Tommy punya solusi. Togok. Madake ora. Wah. Wis to. Kowe mandeng cipta. Mandeng cipta. Kowe ngampet to ambekan. Saiki sesuk-esuk. Waduh. Selak modar Semar. Oh. Ngampet to ambekan saiki. Heeh. Terus. Kowe nek wis ngampet ambekan bakal tak sebdo dadi wong sing menang munggah. Wenang munggah ning kayangan. Nek kowe wis dadi wong sing menang munggah kayangan kuwi mau kowe bakal entuk kasekten linuwih. Kowe perang mungsuh dewa ora bakal kalah. Wis ngono wae. Ora usah suwe-suwe selak Semar tekaning pati. Mbah selak mbledot wetenge. Kene iki ket mau ngempet ora gak ditandangi. Wah, ora senengane kesuwen ora. Wis ngampet to ambekan saiki. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing asabi. Oh. Sigoro masing asemun sang Kilurah Togok ya Kilurah Catugoro. Ya sang Tejamaya. Sakmangkitipun sowani dening Kilurah Bagong. Nyuwun pitulungan babagan Kilurah Semar ingkang den jangka padinipun dening Sang Manikmaya. Kocaput anggaping ganti seri sang Kilurah Catugoro. Mengeti ngawuningani penangisipun Kilurah Bagong. Kocaping mangke dipun sebda dening Kilurah Togok ya Kilurah Catugoro Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong ana wujud Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kene iki ora bakal konangan. Aku dadi apa ya? Ngilowo kono ning mburi. Wah. Aku dadi apa iki? Dadi apa wis ngilowo kono. Wah, siap. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Astu mane rejuni wangsuk mermadili wong bawana langkung sinedatan ora. Lha mengko ora ireng ra iku. Waduh. Lali kuwi was lali tak gawe ireng raine. Wah, wis. Kowe ora dadi ngopo, Togo? Ora dadi ngopo? Mbuh. Sak karepmu ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Panjrang iso napa pancen kepurnyata iso ngamon ning Kayuwangan. Kowe engko karo mlaku entuk kasekten. Weh, ladalah. Wah, ora ngono suarane Kresna. Arep jlitreng kakangku. Yayi Werkudara ya Yayi. Iya, jlitreng kakangku. Iki ora clemungan to wis gegage mangkat. Wah, ladalah. Apa pandhange sumuga ndarbe wujuding senjata kraca. Cakra. Ayo, senjata cakra. Ora duwe kowe kuwi ndek kasekten linuwe. Dewa-dewa kalah nek mungsuh kowe. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Liwangsung mermat diluwih ono saben kali sun jagat Wasena Bathara Dimas Setyaki Ko Prabu wonten bareng kadhawu Kakang Patih Udawa wonten bareng kadhawu sinun bae nduk mriki mulo kake tatan berisane Purwadya Bala jenenge Sunedya budal ana ing Kayuwangan Suralaya ya Kakang Patih Udawa hati-hati iya to iya to
iki, Bos. Apa? Aku arep njepong wae. Kaya ora diawat-awati. Lah ora bakal awake dhewe ranti menang ngawat-awati ya. Wis ranti menang ngawat-awati wis aku menangku njepong wis intine aku sugih. Intine njepong liyane aku ora nek sing apik. Ngono wae kok wis ora. Nengane kok ora. Lah dalah. Kae ditutke. Wis ora usah ditutke, mbok menawa kae engko ya iso menang iso unggul ning kayangan. Yo, Mligine aku ning kene njepong. Kapalku akeh sugih aku. wah ya wis ora ngopo-ngopo. Lah iya. Wah ya muga-muga ya iso menang bocah engko iso balekke Semar. Lah iya kae iki nek Semar mati aku uga melu kelangan. Lah iya kok lho, pancen bener kok kaya ngono kuwi kok. Lah iya. Sayo serupon Gotong royong yang gawe Ora sah joget. Heeh. Kresna sinayeng manggelung ing mintonaken trewe kramanana kang kumitra guang ni maksud ngono mangadline kowe bawala langgeng sini tatan ora Yayi Setyaki Wonten parikadhawu kok Prabu. ngono gagel Cak Wisnu Widing Rata Kencana pun Kakang Nedya ngamuk ning Kayuwangan Surabaya Nuntun kisaken jamu kok Prabu kepareng nyuwun pamit badal pasan. sing ati-ati aja kaya bocah cilik kocap kacarita nalika semanten Nata Ndrawati kang kedaden saking Lurah Bagong Dupi Nedya ngamuk wonten Kayuwangan Suralaya Nedya minggah wonten ing Kayuwangan Suralaya kocap ing mangke tumyup saking Dirgantara ananging kridaning Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mlebet wonten anggaring Sang Nata Ndrawati kang kedaden saking Lurah Bagong dadya kasekten linuwih Sang Lurah Bagong wau Jagat Dewa Bathara apa kae mau? Ana cumler klip-klip saka Dirgantara mlebu nang ngangganing panjenenganing Yayi Setyaki. Wonten parikadhawu kok Prabu. Pun ngen kok Wonten parikadhawu timbalan paduka jigati Koko Prabu Drawati ingkang arayi garba ruci nungsung pawarta. Yayi enggo garba Garba ruci Koko Prabu garba ruci. Wah iki malah kaya wong edan. Peng dhewe ngomong dhewe sauri dhewe. Weh lah dalu aja takon duse mang pikulun Bathara Dosen ora maringake Kakang Semar Badra takon dosa amuk Kayuwangan. Sayo serupon Ketak-tak ketak-tak tudung ketak-tak ketak-tak tudung tak ketak-tak tudung Wes ah. Wes. Wah, ora joget-joget wae. Wah.
nata saking kudu sakuru kula yanamutusa Sang Sri keparat jagat Dewa Bathara panos maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat kuwi jagat Dewa Bathara astemane raja Drutiwang sukmur ngadili luwe ana sasmentaning sun jagat iki pandhaning sun kaya ngadhep kaca lho Kakang Semar kok linggo ning mburine Nata Ndrawati sing ora asli iki Nata Ndrawati sing mung gawe-gawean ora gawe-gawean ki sira sapa ingsun sapa ingsun Nata Ndrawati kita aja waton kemlewat aja waton ngucap kita ngaku-ngaku Nata Ndrawati ingsun iki sing asli rak mangkon Kang Semar nggih leres den leres ngaten menika leres niki niku lan jenengan niku sinten kok padha-padha bendara kula niki niku bendara Sinuwun Ndrawati sing asli krungu rawe Kakang Semar wae suwita lan panjenengan ingsun ora ya ngono to Nalagare ora kita ki gelem jak kompromi nggih Sinuwun niki niku Sinuwun Ndrawati lah niku enten Nata Ndrawati nek wae iki wis liring kaya ngene kahanane iki jagat Dewa Bathara Mas Purnomo sidam sekaring bawana jebul ana loro wujuding Nata Ndrawati pancen mung siji sing ana mburine sampeyan menika namung wujuding panjalmaning jadalan kula menika ingkang asli monggo kula aturi ningali rai kula menika sampun ireng kula blonyoi oli ora asli mila dalah Kresna wonten dawuh kula lho iki tempuk iki piye Kresna wonten dawuh iki endi sing ulun timbali Kresna ulun nimbali kelawan Kresna kang kita wonten dawuh ulun wonten timbalan paduka kita ora nyembah kelawan panjenengan ulun pancen kepara nyata boten badhe nyembah karo paduka niku sampun damel cintrakaning Kakang Badraya menawi jenengan dika boten nyuwun pangapunten dhumateng Kakang Semar Badrana rawe-rawe rantas malang-malang kutung kayuangan badhe kula amuk welah dalah Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mewek keandrung ing adalah berkincang marudo yang mak mong buk bolong ngali codhe sapa sing gawe adalah bocah iso dadi kaya sandangane kaya ngene iki ana dewa kaya teko Gus teko dengel kita kurang ajar sembrono karo dewa iki to Bagong wis ki bacar kita iki sing dadani sapa aja wateng ngongkon badhekon panjenengan ingsun iki Nata Ndrawati wis badar tak suwunke karo sing gawe urip badar wujud asline kita medan keparat Caedan dadi Kresna bareng ngapunten lho Sinuwun Ndrawati Caedan untung urung nak senjata cakra ndase mondasmu kuwi hus ana ratu ya dindas-ndaske lha tuwa kula karo sampeyan iku wah padha ora lara dindaske senengane ora lah dalah kita kan jadi pakar kaya manggono kula niki pengen bangun desa neng tumbalen niku dadi Bapak Semar Gareng Petro monggo kula niku pengen bangun desa secara alami. Mangkene Bagong. Nggih.
Kowe ora dalan kok dadi teko didayane kaya mangkene. Wis ulun ora pirsa panjenengan ulun ora pirsa Allah. Sak mangke kula aturi maringaken wujudipun pelempur tangga jiwa kemawon punggulun mboya bakal ulun maringake anengge Sang Hyang Bathul Wenang. Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempen kempet sangaratnaning bawana aduh pukulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun manik moyo tadah wadana mas momo sidam sekaring bawana manik moyo wonten mereka dawuh pakarti kita ingkang kaya mangkono kuwi panjenengan ulun mboya sarujuk lan panjenengan ulun mboya sak trepe mboya trep kelawan apa sing panjenengan ulun karepake mestine wae kita kuwi minangka dewaning para dewa kuwi adil marang sepadha-padha aja seneng ngegungke marang derajat pangkat aja seneng ngegungke marang kabisan lan aja seneng ngegungke marang apa sing kita duweki lan aja seneng ngegungke apa sing kita isani lan apa sing kita lakoni aduh nyuwun pangapunten pukulun iki sapa iki cah cilik omongan nang dhuwur. Wah, dalah kita aja sembrono kuwi iki. Wah, iki kami tuaning dewa. Wah, iki Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Wah, den wis ora iki. Medhun-medhun. Bagong. Lho. Neranya. Kowe ngapa wae klinteran turut kene? Sesuk sekolah to wae. Ayo mulai. Oh, Mas Turmo Sidam malah janturan. Bocah cilik suarane gedhe. Wes bali kono, bali iki bocah. Males nengane ora. Males lara padake pedes. Nengane ora. Kita aja sembrono mundhak kena malate ulun lho. Sampeyan iki sinten? Kowe iki dewane sing iki dewa ning Ngondarantir Bawana iki Wang Pikulun Bathara Wenang. Waduh. Ngapunten kula sembah bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Asik kula punika jimat paripin dene kasantosan. Pancen watak kita kuwi geculku marucul srogal-srogol nanging gawe guyu. Pancen kepersaestu. Lah kenahno kok. Boleh. Manik Maya wonten paring kadhawuh pulun. Gandeng pakarti kita ingkang kaya mangkono. Kita kang mboyan duwe tata krama lan kita kepengin gawe srana patine si Ismaya mula kita ulun paringi pidana ngresiki karang kawidodaren ana ing sak kabeh kayiwangan iki aduh kula nyuwun pangapunten wis murgake derek panjenengan ulun kundur makayangan nanging saderengipun kula nedya maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa iya maragake paringna kelawan Bagong aja suwe-suwe inggih ngestaken dawuh kulun. Niki napa ulun? Iya. Kok wah kok beda aluk pelem nggon kula. Kok bentuke kok kaya ngene ya? Kaya apa jenengane ora apa iki pelem kopek. Apa bener iki nek anu cenyane dhuwur iki. Ah, kita aja sembrono kebak walan nang ngene iki ning kayangan kebak walan nang kaya. Iki nggone sapa ya? Wah, seneng ambu ya ngono lho. Iya kuwi Bagong kang kita karepake. Wah, niki 15 kilo napa? Iya kuwi padha karawan apa sing kita karepake. Wah, matur sembah nuwun. Iki cah cilik medhon iki. Hus. Kita aja kemlewat kaya mangkono, Bagong. Anu, ngapunten kula nedya wangsul. Sadurunge panjenengan kundur makayangan. Nggih, matur sembah nuwun nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Pikulun Bathara Wenang.
adalah kok iso kaya ngene lelakone wae. Pancen iya Narada, iki wis digawe karo Manikmaya. Aduh Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Weh ora apa-apa kowe iki anggere gawe ning perkara sithik wae to gedhekke. Perkara dhisik mbok ungkit-ungkit barang sepele tok dadekke perkara gedhe kowe iki sengane jen sok ngegungke karo kabisanmu. Inggih, lah nek kaya ngono kuwi sifatmu kuwi ora bakal suwe anggonmu dadi nalendra ning kayangan. Ora bakal suwe anggonmu dadi nalendraning para Jawata nek ming perkara sithik kowe ngungkit-ungkit, perkara sithik kowe ngungkit-ungkit barang sepele tok dadekke gedhe perkarane kuwi ora sak trepe kaya ngono kuwi nek dadi watak wantune menungsa kuwi ora bakal disenengi karo wong liyan, mesti didoi karo wong liyan, karo tangga teparo ora rukun, karo wong tuane dhewe ora rukun apa meneh karo wong liya. Ngono kuwi ora bakal langgeng nggon urip ning alam donya lan ora bakal tentrem nek kowe ora kuat kenggunan rasa nyaman utawa rasa kepenak. Ayo. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten. Ora mung nyuwun pangapunten kok. Nggih ora kepanggih. Kowe iki jan senengane ora iso nglenggono pisan mengko dibaleni meneh. Nglenggono pisan mengko dibaleni meneh. Apa ya ngono kuwi sing dadi wateke Dewa Manikmaya? Nek mriki aku bali.